Bapak nih totalitas sekolah larang-larang randi sopan santun. Nopo, Pak? Koncone wis do sepit kabeh, Pak. Yang yo isin, Pak. Yang sok selak tuwa, Pak. Nek sepite selak tuwa yang selak alot kudu gaji mesin jarine, Pak. Yang yo emoh. Piye, Pak? Isin nih urung sepit dewek, masuk kelas 6 urung sepit dewek. Bentuknya beda dewek karo kancane, Pak. Pokoknya sesuk minggu nak njaluk sepit, Pak. Kok ujuk-ujuk njaluk sepit ki nopo? Mangsane sepit ki ra ndek biaya njuk kethok njuk wis po. Ya butuh nggih slametan, gawe berkat besek. Kok njaluk pesi sepit mbok sabar nunggu bapak duwe duit sik. Engko panen ya urung didol kok. Pokoknya nyong kudu sepit sok minggu. Nek ra sepit nyong mau sekolah. Pokoknya wegah delok kasus SMP, Pak. Nyong wegah pokoknya sesuk minggu sepit. Kudu nek ra sepit nyong rapan sekolah, Pak. Nyong mending ngasuh. Dadi ini kok malah leren sekolah barang. Bapak wae nyekolahi BPK pirang-pirang tahun ora lulus kok sira malah leren sekolah. Mending nyekolahi BPKB dadi duit, nyekolahi sira malah ditekelong. Pintere ora, nalar ya ora, malah leren sekolah. Payah. Kok kudu ya, Pak, sok minggu bapak ndek duit kurang. Wedhuse didol, Pak. Sing nyong tok ngaret didol wae. Jajal. Nek wedhus barang didol iki kepiye? Kek wedhuse sapa didol meneh? Nek njaluk kowe aja saidek-saknya. Delok bapak ndek duit ora. Sesuk nek unggah-unggahan wae nek wis arek SMP. Men wedhuse gedhe sik, men manak sik.